Duh sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul walijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Keagungane ganjarane wong tuwa sing duwe anak burung akil balik kok dilatih poso kuat poso, ganjarane poso bocah diparingke wong tuane kabeh. Alhamdulillah. Kula bareng-bareng ya Pak ya Bu. Sesuk Ramadan kula sampean wong tua-tua ya do poso, anak putune sing cilik-cilik ya diajari poso ya ora ketung pirekane lah. Supaya kuat poso. Niki kula niku jebulane bapak ya pinter ya. Bapak kula pinter wong kiai kok kan ya. Dan sing kiai niku bapak kula nek kula niki mboten kiai ming anakan kiai ngono lho. Ya, kula niki ngomong nirokaken niku bapak kula. Iki nggon bab poso. Lah terus kautamanane wong poso. Kalau wau lak dingendikake anak kula Lutfiul to ya. Hadise muni piye Kang Mukae? Wong aku saka kadohan wae wis hafal kok. Al jannatu mustaqotun ila arbaati nafarin. Swarga kuwi bronto karo wong leres napa mau? Lah ya ngono to. Swarga ki bronto karo wong. Bronto ngerti kowe yo? Apa bronto? Bronto kuwi seneng sing ora kena dipekak. Aku njur kelingan singirane Mbah Kyai Salaman. Kayak tahun 77 ki gawe singiran judule Loro Bronto. Niku kula jek kelingan tahun 77 lho, Kang. Rasane wong kang tumibro bronto atine bubrah angel ditata. Kabeh wong wadon dianggep ala kejaba siji bakule telo. Jumlahe wong bronto karo bakul telo. Dadi bronto kuwi seneng sing ora kena dipekak. Lah swarga kuwi seneng ora kena dipekak karo wong papat. Lha nika siji apa? Talil wong sing cok maca. Loro hafizul wong sing ngreksa cocot. Apa? Cangkem iki nek glendeng iki jenengane cocot. Nek ge maca Quran iki jenenge lesan. Ngono lho yu. Wah, kajen. Mbah Sol kene jan ngenyek ya. Nomor loro maca Quran njur ngreksa lesan. Nomor telu sapa sing berangkat? Mut'imul jian. Wong sing aweh pangan maring wong sing lesu. Mula nek poso kae sampean sadurunge buka, sadurunge wektu magrib diaturake kon sedekah karo tanggane ora ketung ping ciriping sak cuwil utawa tape sak tengkel. Nya iki arek ge buka. Niku nek ditampa kok engko ge buka karo sing poso. Sampean darep-arep swarga. Kene yu. Swargane ngono kuwi kok malah mantuk-mantuk. Ya. Nek anggere gelem sedekah karo wong sing poso mut'imul jian jenengane. Lah sing nomor 4 sing darep-arep swarga wasa imi Ramadan wong sing padha poso wulan Ramadan. Lha niku lak ngono ya. Nggih napa nggih? Mulane monggo kula sampean ben diarep-arep karo swarga, siji kon ngokeh-okehke maca. Kula nek tayeng. Lah sampean potongane ora tayeng. Ayo. Iya ora? Kira-kira ana apa ora sing ora iso maca Quran? Ora usah ngacung.
Wong aku ngerti kok, ya. Dadi nek kula sampean arep maca Quran kok ora kuwasa, sok poso kuwi teko doke-okeke le maca surat Ikhlas. Ngertos surat Ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kuwi Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sepisan diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping pindho diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 20 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran 30 juz katam. Mula sing ora kuwasa maca Quran sesuk doke-okeke lek do maca surat. Nek wong Islam kok surat Ikhlas wae kok ora apal, kuwi pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Ya ora yu. Wah, fadilah surat Ikhlas ki agung banget. Kula manggihaken hadis-hadis ingkang werni-werni antawisipun Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sak majelis kok ping 11, mongko wong iki nek mati diharamke mlebu neraka. Niki dikane Kanjeng Nabi. Kula niku nek tahlil maca kulhu ping 11, Kang. Ora ping 3 ngirit nek ping 3 kuwi. Ya. Dadi nek tahlilan kene maca kulhu ki ping 11 ben dikaramke mlebu. Paham napa mboten? Kiai kok ora ngerti swarga ya. Ayo nek kecapean wektune ki mepet ayo monggo maca surat Ikhlas ping 3 wis padha karo katam Quran. Nek wektune longgar ki mbok ping 11 menjamaah ki kabeh sok nang akhirat dikaramke mlebu neraka krana maca surat Ikhlas ping niki sing ora bisa maca Quran lho kuwi dianjurke kon maca surat. Nek sing bisa maca Quran ya aja ping maca surat Ikhlas tok. Ya Qurane diwaca ngono lho, Tun. Ya. Paham mboten? Dadi Kanjeng Nabi iki nulungi lek maca surat Ikhlas maring wong-wong sing ora kuwasa maca Quran. Anjur kon maca surat Ikhlas. Ning semono, Pak. Kula mapen manggihaken hadis Kanjeng Nabi malih. Sapa wonge maca surat Ikhlas ping 100.000 ambalan. Kuwi arek diwaca sesasi katam luweh. Arep diwaca setengah tahun gek katam luweh. Arep diwaca sak umur gek rampung oleh. Ning pokoke genep pira? 100.000. Niki tiyang ngendikane Nabi, nek gelem maca surat Ikhlas ping 100.000 niki mati sak mangsa-mangsa dikaramke mlebu neraka lan diwajibake mlebu swarga. Kuwi jenengane nek maca surat Ikhlas ping 100.000 kuwi duwe fidak kubra. Fidak ya ana werna loro. Ana fidak sughra, ana fidak. Nek fidak sughra kuwi maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 70.000. Niku namine fidak sughra. Nek fidak kubra niki maca surat Ikhlas ping 100 niki monggo. Kula ya ge ajar, Kang. Sampai tak ajak bareng-bareng kula purun. Kula niki ajar. Awak kula tak kandhani dhewe, awak kowe kuwi krana keset maca Quran, kula ngeten awak kula niku. Kowe saben dina kudu maca surat Ikhlas genep ping 1000. Niki awak kula tak kandhani dhewe. Nek kowe iki pendak dina ora iso maca surat Ikhlas ping 1000, kowe nek modar kowe arek sang ngopong. Niki awak kula lho, Kang. Nek sampean ora wani aku ngandani meni modar. Ya. Ah, mboten. Niku alon-alon kene bismillah tak telatenane. Kula ming pengarep-arep kula namung muga-muga sok nek mati sak mangsa-mangsa kuwi dislametake saka siksa. Allahumma donga dinenga ya Pak ya Bu. Kabeh paring ana bagas waras. Menangi wulan Ramadan. Bisa nindakake ibadah ingkang sampurna. Bisa diparingana ngokeh-okehke maca ayat Quran. Sing ora kuwasa maca Quran dikokehke maca surat Ikhlas. Dikanteni karo maca selawat. Insyaallah anggere nang wulan Ramadan iki le maca selawat, maca surat Ikhlas akeh, engko tekan mangsane bodho rejeki teko. Ora nganti jajalo wis sesuk. Temenan kok, Kang. Nek bodho ya lah ora semang nyambut gawe. Teko rejeki teko. Wong sampean ka wetenge lesu ora semang liwet. Teko medaya.
Nek bodol Kang ya. Anggere ngolah-ngaleh insyaallah sedina madang ping 17. Niki mergo barokahe wulan dadi nang wulan Ramadan ki awake dhewe monggo bareng-bareng adang-adang ridane Gusti Allah nindakake ibadah poso. Lan nek awan poso diaturake nek bengi kon padha nglakoni salat tarawih ya Bu. Sebab nek kula gawe istilah wong poso kuwi le poso pinangka segane cara wong Madang. Tarawih pinangka lawuhe. Dadi nek wong poso tok ora tarawih kuwi padha karo wong Madang ming sego tok. Senajan kolu seret. Ora ngandel jajalo. Nggih nggih. Ning ana meneh wong lek tarawih sregep ora tau poso. Kuwi jengkelke. Cara wong Madang memangane jangan wae. Ya. Jadi dijawabke nek Ramadan iki nek awan poso bengi kon padha tarawih. Dene tarawih monggo Bu, arek 20 rakaat monggo. Ana dasari, ora semang poyok-poyokan. Padha-padha tarawih. Ming 8 karo 20 kok poyok-poyokan. Sing 8 moyoki sing 20. Tarawih kok 20 rakaat, bid'ah dolalah neraka muni ngono. Sing tarawih 20 dipoyoki ngene ya lara atine. Agak sing 20 wae neraka apa meneh sing 8. Nggih lho mboten. Iki kok anggere poyok-poyokan sing 8 karo sing 20, iki engko sing mlebu swarga malah sing ora tau tarawih. Paham mboten? Dadi ora usah poyok-poyokan. Arek 8 monggo, arek 20 monggo, kabeh ana dasare. Tak aturke dasare. Nek sing ora percaya dibuka nang kitab Shahihul Bukhari. Kanjeng Nabi niku nek ngimami salat tarawih 20 rakaat. 20 rakaat. Salam ping 10. Dadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kanjeng Nabi sedo diterusake sahabat Abu Bakar. Abu Bakar niku tarawih ya 20 rakaat. Abu Bakar sedo diterusake Sayyidina Umar tarawih ya 20 rakaat. Sayyidina Umar sedo terus ke sahabat Utsman bin Affan, sahabat Utsman tarawih ya 20 rakaat. Dadi kula sampean tarawih 20 rakaat iki ora kleru. Nek sing 8 ngene Kang. Nek sing 8 niku kula manggihaken hadise nang nggone kitab Muwatta. Kitab Muwatta niku kitab Imam Malik. Tolong kok goleki nek kowe ndek kitabe Kang. Nang nggone kitab Muwatta disebutake zaman semanten ana sahabat sing matur karo Dewi Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Dewi Aisyah napa Kanjeng Nabi nek wulan Ramadan lek tarawih ndak nate ping 8 rakaat ngono. Nek ditakoke takon iki Kanjeng Nabi tahu apa ora tarawih 8? Dewi Aisyah jawab, "Tahu." Nate tahu. Kanjeng Nabi tarawih 8 rakaat nate. Ning kowe aja takon nggon bab suwene lan baguse. Aja takon suwene lan baguse. Suwene sepinten Dewi Aisyah Kanjeng Nabi ki tarawih 8 rakaat, le lekas lebar isya bersis, le rampung jam 4 isuk. Kuwi 8 rakaat yo. Lah baguse sebab saben-saben rakaat lebar Fatihah lek maca Qur'ane 2 juz. Dadi nek sampean arep tarawih 8 monggo. Bar Fatihah 2 juz. Modar cocotmu. Ya, wong tarawih 8 rakaat lebar Fatihah enak atau enak. Ngono kok moyoki sing 20 ndasmu. Lho kula niki duwe dasare kabeh. Kanjeng Nabi 20 niku pancen surate cendak-cendak. Wadduha lam nasra barang niku bar Fatihah. Ayo, saya arep milih ndi? Milih sing 8 apa 20? Nek sing 8 ya kuwi mau. Tekan jam 4, Kang. Kok kula sampean tarawih pel barisan tekan jam 4 modar. Nggih nggih. Lah mula monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya. Nang bulan Ramadan di bareng-bareng awan padha nindakake poso, bengi padha salat tarawih. Nek wis lebar salat tarawih padha tadarusul Quran, deres Quran sing kuwasa maca Quran, nek sing ora ya ngokeh-okehno maca surat Ikhlas kanggo gayuh berkahi Allah, barokah bulan Ramadan supaya kula sampeyan kabeh karo Gusti Allah didadekke kekasih. Allahumma amin. Pisan malih kula nyuwun pendonga
dateng panjenengan sedaya sampeyan yo tak dongake kabeh do paring ana panjang umur sing barokah. Besok poso aja kuat nindakake poso kanthi ati sing ikhlas. Rampung lek poso ditutup nganggo bodho, muga-muga bodho dicukupi kebutuhane karo Allah. Diparingi turah rezekine. Anggere lek poso tenanan, lek traweh tenanan, sok bodho cukupi karo Gusti Allah. Sampeyan ngandel pura. Ngandel pura. Lah wis buktane bola-bali to. Anggere bodho iki masyaallah. Mbok nek bendinane ki ra ndek apa-apa nek bodho kuwi lho. Toples 47 kebak panganan kabeh. Leres nang mboten? Ngasil arek mangan bingung. Wong tuwa ki bodho ketekanan putune kok senenge pol. Putune do teko mbah ngaturaken delpat ya padha-padha ya mbahne ya tok keh lupute. Wis sing gedhe ngapurane ya nang nggih. Kena kuwi mbahne ra gegawean apa-apa toplese do pangan. Saking senenge malah kon mangan toples. Masya Allah, nek bodoh kuwi saking bungahe. Leres nang mboten? Lah mila donga dinonga kabeh do paring ana panjang umur, bisa ibadah ingkang sampurna, menangi dina bodoh, sok ulan Sawal do lekas ngaji meneh. Allahumma amin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min al bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh